Куди? Mari Gusti Kang Masuci, yung kang welas kelawan asih mugia siang sal pitulung mugia asal rahayu saking kula separakan cabili wonten kesawanan nyuwun agung pangapunten nyuwun agung Mamujining kang kuasa, mamujining Gusti kang Maha Suci, kang welas kelawan asih mugia siang sal pitulung saking kula separa kanca, saking kula separa kanca nyuwun agung ing pangapunten, nyuwun jembar ing pangapura sekatae kelepatan. Sakate kelepatan maklum kula manusia ning dunia panggonane salah lan dosa seniman seniwati manunggaling budaya seni warisan warisan sing para wali bapak tuan rumah warisan sing nenek moyang seumur di bakal ilang jagat melu bela sungkawa
ning sapa sunarep nitipaken diri ning sapa sunarep yang sangat kenaraga bapa tuan rumah minangkene bapa sarim bapa sarim ibu ini minangkene tuan rumah sing bayari dewe bapa sarim ibu ini minangkane tuan rumah dewek sampun lali selawasi sampun lali seumuri sakinge mane-mane wong seduluran mas pengantin nok pengantin sareng bapak dasto minangkane bapane pengantin lanang dewek bapak dasto bapane pengantin lanang sareng bapane nabilai keding sareng mamai genta nok pontot sing malang sari ngaturaken matur kesuwun sae dilali-lali angger bilali dilali purang ger ora kelipur mamai ana minangkane bos bebek mamai ana mamai ana bos bebek sareng kang nata maa bos otak-otak saking kenangan sareng kang Firman putra simpang dewek warise pengantin lanang sareng bos las minangkane bos las wi indah dewek ngaturaken matur kesuwun bos las wi indah sareng mamae papae Afrin minangkane sing duwe toko dewek mane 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 wong seduluran nok ani minangkane kakange pengantin wadon sesampun ngaturaken matur kesuwun dumateng nok ani dewe sareng nok mila minangkane anake bapak Kasbin nok mila anake bapak Kasbin putu buyute wong tambi bapak dasto minangkane bapane pengantin lanang ya Bapak Dasto Bapak Nabila Bapak Dasto minangkane bapane pengantin lanang Bapak Nabila dewe Bapak Nabila Bapak Dasto sesampun yang ngaturaken matur kesuwun dumateng bapane pengantin lanang sang bos warecan sakinge mane-mane wong seduluran aduh bapane Rifda rayate wong mejasi dewe sareng wong simpang kedik minangkane calon tuan rumah wong simpang papaya pauji bundai antra wong tunggul payung papaya pauji bundai antra minangkane wong tunggul payung dewe mimi aja cari ni sing duwe dua Sri Kandine kedik bapak sari Bapak Sari dalan Bapak Sari Bapak tuan rumah Bapak Sari ibu ini yen awan dadi bayangan yen bengi
jadi pian yen awan dadi bayangan Bapak Sarim yen bengi Bapak Sarim dadi impian yen awan dadi bayangan Bapak Sarim tuan rumah ibu ini sing hormati bapak anak bos bebek dewek aduh nok mila nok mila emang saya Taiwan dewek nanang idin Pape Nabila Bunda Nabila Pape Nabila singan aning Taiwan Bunda Nabila Bunda Nabila singing Taiwan Bunda Nabila Pape Nabila angidin sing hormati Bapak Nabila, Bunda Nabila, paling sayang Bapak Sarim, tuan rumah ibu ini sing hormati nok mila anaknya Bapak Kasbin nok mila anaknya Bapak Kasbin aduh Herine keding minangkane bas rektor dewe Mimi Jumadi sing duwe pemeluk supir jos putas sanga dewe ngaturaken matur kesuwun ayah nindi buen indi serang nok ani kakange pengaten wadon mame genta nok pontot sing malang sari Kang Nata Ma'a Bosota Kota Kang Firman Putra Simpang Waris Selana Mamai Ana Bos Bebe Serang Bos Warasane Keding Kang Atung Serang Bos Lastri Indai Keding Sampun Lali Selawase Pae Nabila sing pawedian sing duwe laut ngaturaken matur kesuwun ape Nabila Bapak Dastone Keding binangkane bapane pengantin lanang boten ketinggalan sareng angkat troke Keding Papelia sing duwe pulau biru matur kesuwun kaose Papelia Kang Katro wis dupai bonus Kang Katro Papelia sing duwe pulau biru dewe sing duwe gambar bening Bapak Sarim ibu ini lumpu daratnya jentu kelawan sampai Aduh.